piye ya? Wis sinau ora? Sinau Tapi aku kan kayaknya ada sinau tapi hasilnya tetap elek. Ada gak asli hobi ya? Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ucap-ucap dino iki ASPT dino terakhir. Muga-muga nilainya apik. Amin. Bocah-bocah waktune sampun cekap nggih. Monggo pada langsung antos-antos nggih. Ya wis apa-apa karo nilai semono. Muga-muga padha keterima ing sekolah impiane dewi-dewi.